mon pilote en entend. Karno mang laku-laku kumalodokan tor katok ang lumembak penyuku mambang tuhu sang Wisnu Bathara, tuhu sang Wisnu Bathara mangerso ngelebur wong sabumi mangelingono sang Abayu manggar moyo. Anakku lanang Marzukilo ora panglingan aku lanang Petruk kuenjre babah mati nang opo Pitro yo kewenangan ramamu Gandarwa Pati usap paji pengusap sari waras kowe den. Oh, hey! Yeah! Yeah! Ya Pitro, Marzuki lo menyat. Pengen ngomong nyo cicih banget nyo Wisnu menyat Pitruk kok delemen mbah ilang maning be. Ih. Ki sapa lah? Sinten? Apa kowe pangling karo aku? Lah sapa sih lah? Apa kowe pangling? Merlek mripatmu. Sapa sih? Lengno. Ramane separes, Mak. Waras. Ih, Ramane aduwe lunga teka mengenai mengsingkup rika, Mak. Iya. Duh, Ramane, Mak. Pada biungnya waras. Iya, waras. Anu ninine? Ninine lagi lunga menggunung siluman. Ramane, Mak. Aku tekoing papan kene, aku pirang dino ora doyan mangan, ora bisa turu kelingan karo kowe. Malah... Barang aku tekan gini malah kue tem-